bawah ada sang ibu negara dan juga sang putri memberikan semangat untuk Bapak Roy. Biyen mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo nanging kapimawis kabajot ibarat bubur ora bakal dadi sego ngolo janjine aku sagung ngenteni kowe lanaku uga dadi bodhone ora kena prawane tak enteni randane Stopan Pak Lilo. Iya iya. Abang abang raku tangan opo dik kuwi jenenge kancangan gondal gandul warna-warna yo nikmat yo mas yo ono terong
iki kon cinembok roh.